kelas ngambah nada tinggi no, ngati-hati. Iso ngewangi wong tuamu. Dadi sinden kuwi penak lho, Nduk. Bayarane sewengi 1 juta lho, Nduk. Kuwi dadi sinden iku cucuk. Mula anak-anake tiyang mriki timbangane panjenengan anake dadi napa-napa. Mang sekolah ke sinden teng Madangkara. Dadi sinden iku cucuk timbangane derep Bapak Ibu. Saestu. Oh. Cek mawon iki. Nggih, Pak Duncak. Sing nembang ki anu, Pak Uncak. Ah, sing entuk dhuwit ya nembang. Sik rene sik, jumeneng sik. Ayo, kene. Ayo, urung nyambut gawe wis entuk dhuwit Mas Uncak ya. Ayo, rene. Ayo. Matur sembah nuwun Bapak, nggih. Berkah barokah. Nggih. Kok jenenge rejeki niku mboten kepliyo. Ora ngopo-ngopo lungguh ya itu rejeki. Niku saking adile Gusti Allah. Jenengan kok meri. Ora nek anggaran kok kelurahan kok usul. Wayangan jaluk anggaran. Upama sida wayangan bintang tamune sampean katanya gelem apa ora? Purun. Lah iya padha wae ngono ya. Gandeng sing mirsani ora cetha ta kok kono. Nggih. Minggah mriki, Mang Junjung Pak Arianto. Nah nggih, enteng apa niku? Maturun. Ngono lah. Jelas ngoten. Aku malah kaya piala. Piala piye? Lah kaya piala bergilir. Terus diangkat ngeten, Dek. Ha nggih, kuwi kaya. Nggih, sembah nuwun bebingahipun Pak Lurah ugi calon lurah nggih, Pak Haryanto. Pak Haryanto mugi kasembatan gegayuhan panjenengan menika badhe nyalonaken lurah wonten ing Jaten mriki. Nggih. Mugi kasembatan matur sembah nuwun. Niki mengke mboten kagem kula kiyambak, Pak. Niki mengke damel sedekah kemawon teng anak yatim piatu, Pak. Sapa kuwi? Kula. Sik to. Lah sampean lak wis duwe bojo. Nggih. Wis duwe anak. Nggih. Kok iso ngaku yatim piatu? Lah bapak ibu pun mboten enten niku. Kok tampa berarti kuwi? Kula tampil lho napa lho? Masalah. Genku kene. Pripun? Ndek iki nang Nun Sewu, nang daerah Pati. Nggih. Enten wong sing wis duwe anak, monggo uripe jane ya kecukupan, ngaku yatim piatu terus nampa dhuwit bebungah. Ngono Nun Sewu. Teko omah langsung setruk wonge. Niku pundi niku? Pati. Pati. Pati Karanganyar mboten kok. Niku kahanan wilayah mriko. Lah mriki mboten. Oh iya. Nek mang bayangke to, Pak. Umpamane kula nampa dit 100, gek kula setruk. Modele kados napa? Iki Gusti Allah niku adil. Adil ya. Maringi titaing urip ki mesti ya ana kekurangan lan ana kluwane kiyambak-kiyambak. Betul. Ngenehi penyakit ki ya sak mampune umate. Oh iya. Kados kula ngenten iki modal sementen, paling dikai penyakit ya mung watuk, pilek, masuk angin. Ayo. Mboten kok stroke. Jenengan apa pun kulino krungu cebol opnam ngoten lho. Ora enak ya malah kabeh ya. Ayo. Bayangke gek setugel stroke, kuwi apa ya ae. Terus sampean lek ning ndi-ndi ngirit tok malah ana. Ngirite pripun? Tanggapan Jakarta, numpak pesawat, ora perlu bayar tiket. Lho, lha pripun to? Diadai tas lebokne bagasi rampung pisan. Pak, kula niku wong paulo to, Pak. Lah iya, kan ngirit, ayo. Nggih ngirene bayare nggih genep kok bayar tiket tok. Oh iya, nggih. Bayar tiket. Tiket nggih genep padha. Oh iya. Ya dipinangkani mau kanca tani. Kanca tani. Nah, arep tembangne dhewe apa nyambat karo sinden? Kali sinden mawon, mengen kula malah klera-kleru. Malah mau Pak Haryanto le paring dawuh piye? Duit kuwi kanggo lagu kanca tani. Gandeng sing nembang sinden, berarti duwite dikekne sinden. Dikeke sik. Sinten lho sing ngaturke kok? Lah sinden sementen kathahe lho. Jiro lupat mo 6. Nah, 6 niki itu piro? 200 dumbong 6 lho, Pak. Lho, sing nembang kan siji. Lah nggih sinten? Ha mang pilih dhewe mesti nyaosi jenengan kok. Ayo. Pilihan, ayo. Sing pundi, Pak? Oh, nyuwun sing kidul piyambak. Kidul dhewe ndi? Mriko. Mriko, ditakoni kidul rene. piyambak mriko. Ayo rene. Nggih, pamit nggih, Pak nggih. Ah, nggih. Ditari sik. Pamit. Ditari sik. Ditari rabi. Karo rabi. Ditari napa? Kuwi kersa apa ora nembang kuwi? Mbak, niki wonten arta 100 saking Pak Haryanto ngersakaken kanca tani. Jenengan kersa ngaturke mboten? Kula lek mboten 500.000 moh, Mas. Ayo. Ya, aku terima-terima no. Sing kedua, ayo.
takoni neh iki. Mbak, niki enten 100, kanca tani kersa. Mbah. Hah? Anu niki enten dit 100, kanca tani kersa. Mbah. Apa enek lho? Pak Yoyok wis munggah haji dadi Pak Haji. Lah kok di dalang kok bisa dalang bisa. Sinden kok bisu lho. Nek terus nyindene terus pripun lho? Lho nyinden yo biasa, tetep biasa. Lek kok bisu oh, apa to, Pak? Hah? Mboten mudeng lho. Wis to pokoke kok sahur yo iku iso ki kok suwi. Ayo ta. AI. Apa kuwi? Hah? Kok ngene iki apa? Kanca tani. Oh, macul. Macul. Oh iya. Macul. Oh, bahasa isyarat ya. Dijawab ya, jawab ya. Bandek dap. Oh, macul ora iso. Ora iso mergo wong beda. Isone dideplok. Deplok. Anu, lesung niku lho, Pak, lesung niku dikaten ngene ngono apa? Lagi deplok kok niku. Ayo. Lagi deplok. Dadi macul gak iso kanca tani. Wah. Ya, Kok baba? kanca macul gak iso. Isone? Allah. Oh ya. Iya, Dun. Wedi karo ula. Macul ning sawah wedi karo ula. Oh, ngene iki ula. Oh, kok samar dicokot. Cokot. Samar cokot ula. Dalam Awakmu yo ndek ula. mboten. Mosok ra kita anu ra duwe. Mboten. Hah, cilik-cilikan ra duwe. Cacing. Ayo, sing ketiga jajal takoni. Wah. Lah iya ta. Sindene Pak Yoyok iki ya seneng-eneng ae. Sing iki bisu. Sing niki Mbak enten dit 100, kanca tani saged. 100 nih. Heeh. Aku nek 1 semua, aku nek 72.500 gelem. Lho. Kono mau 500, ya ra 500 semua. Aku mau yo. Iki jaluke gur 72,5. Nek 72,5 aku gelem. Cetok iki sinden ayu, ning ora ngerti hitungan iki malah. Oh, alah. Kudune lak 100 aja. Mulakno dalang iso munggah haji. Kowe rene gepok wayang kowe. Aku rene ngompani kowe kok. Mboten, Pak, mboten. Tenamu lho. Lah, sindane siji bisu, siji ra mudeng dhuwit. Pabele. Ra gelem kowe. Mboten purun. Bener purun kok 72.500 gelem aku. Jujul lho, aku ya. ora dijujul. Kowe pas 72.500. Bayah. Aku mosok nari ibu. Ora apa-apa wong yo iso nembang kok kowe. Iso nembang mosok ya ibu 100.000. Apa to eleke takon? Oh, nggih. Nek nggih boten penak lho. Penak aku. Aku umur lek aku mama 20 tahun penak banget kok. Ayo nang. Tegese penak ngene nata keluarga ngono lho. Ayo. Duh. Nggih. Bu, nyuwun sewu Ibu. Alah dalem Mas Encet. Niki wonten arta 1 saking Pak Haryanto. Alah kok repot-repot. Niki wau ngersakaken kanca tani. Jenengan purun boten niki? Alah ya Allah, kula duit 100.000 ini kecil. Kula biasanya nyekel duit itu 10 juta sak gebok. Sakmene iki ya aku ya ora jalan ya, Mas. Cek ora ngerti to. Bu Kesi kuwi adus ngangge sprit. Boyok Bu Keksi. Heeh, raup kuwi lho, masalah Coca-Cola. Wong sugih. Kok iso 100 lho. Wong sugih kowe dosen. Heeh. 100 kowe nggo apa? Adus nggo Coca-Cola. Heeh. Raup sprit. Heeh. Lek cawi ngangge ale-ale. Gilane. Ki prati rubung semut. Mosok wae. Ale-ale. Kae Mbak. Niki mboten kersa. Mbak Triastuti. Wah, Mbak Tuti. Mbak, Wis aja ditakoni, langsung kekno nek nembang kuwi aja ditakoni. oh, mboten ditakoni. Tak langsung ngene, nyoh dhuwit 100 nembang kanca tani, ra gelem biacok, ngono lho ya. Oke, siap ngestokaken dawuh macange. Yo. Nyoh, dit 100 nyanyi kanca tani. Aku Ora gelem bacok ayo. Aku pira-pira gelem.
Wah. Gelem to, Dek? Gelem, Pak. Oh, biasane entuke gur selawe, Dek ya. Wes. Bathi 75. Sampai ngapusi aku lho. Ngapusi Sampai pripun? Ngapusi rene sik. Ngapusi pripun to? Lungguh kene. Lungguh Sampeyan pundi? ketoke korupsi rene sik. Sampeyan ketoke korupsi. Korupsi napa to, Bu? Mboten lho. Iki apa iki? Iki enak apa iki? Iki kacu. Olah tak kira duwe. Kacu. Mudeng gak? Gak mudeng gua apa to kacune mbok kene. Kacu iki golap. Lah apa? Bar kaya ale-ale mau lho. Keringet. Keringet lagi. Ayo. Lap keringet. Ayo. Lap keringet, Bu. Iya, Mami. Hah? Ayo. Oke, Mami. Nggih. Mami. Iya, Papi. Nyanyi konco tani ya. Tambahi ya. 2,5 apa-apa. Ndak Ya, apa-apa nggawa dhewe. Pak, enten kali setengah melih mboten ta, Pak? Engko mik Pemerintah nggawa tanggung jawab. Oh, iya. mik nggawa dhewe apa-apa nggawa dhewe. Tambah 2,5. Dadi ki engko nang Iya. perapatan kono. Iya, engko tak tambahi ora 2,5. Piro? 5.000. Iya. Wis. 5.000 karo 2,5 karo 2,5. Engko tak tambahi 5.000 tambah ono balsem ngono lah pokok. Ayo Tik, dipinangane Tik. Ayo coba kaya apa? Jumeneng ini Tik, sebelah kene Tik. Nah, Sebelah Pak Arianto. napa? Sebelah. Nah, nyaket Nih. Pak Haryanto. Nggih kidul. Ayo coba kaya apa? Nggih, tak mundur. Nah. Didulek riyen to niki, Nak. Cek. Wow. Niki sing dulu kudu wong lanang. Ora mesti. Ora banci lho. Nun sewu nggih, Pak. Ya Tik diaturake kanca tani pamundhite Pak Haryanto. Ugi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah katuran pinarak ingkang kanthi prayogi, terutama ingkang mirsani saking margi Pak ngatos-atos tetep mirsani kanan kiri nggih. Ayo, aja nganti engko nonton wayang ngoyo-ngoyo malah tabrak sepeda motor, ayo malah cilaka. Pun di stop kok, pun di stop. Keamanane ana ya. Enten. Alhamdulillah ditata kanthi apik. Wah, keamanane etek kok, etek rono, etek rene. Monggo diaturaken kanca tani. Nggih, Monggo. leres. Matur sembah nuwun Mbak Tri Hastuti Retnowati. Iki saka Matur. Ngawi Mas Munjak. Oh, saking Ngawi. Nggih. Anu, lah. Ngawine pundi? Hah? Ngawine pundi? Widodaren. Oh, Widodaren. Oh, nggih. Oh, Urung wayahe Widodaren. banyo. Nggih. Lek anu dicethake ngene Mas Munjak. Ngawinipun pundi? Kok ngawine pundi piye to? Ngawinipun pundi ngono. Nggih. Ngawinipun pundi? Nah, ngono kuwi. Ngawine pundi? Ngawinipun pundi? Lah nggih. Dikenake. Ngawinipun pundi? Widodaren. Widodaren. Dadi Nggih. seperti bidadari. Allah, wah. Bidadari kecemplung peceren. Lambemu aku apa? Kan wani ya. Mboten. Tak ayahi lho. Mboten Mami, mboten Mami. Wayah ngene-ngene iki masamu wayahe gragas-gragas rene lho. Mboten Mami, gojek Mami. Anu sindan sini ganas siram to, Pak? Ganas. Sindane jelas sini kok ganas siram. Iya, ngerti wong pengen ngemplok deh iki ora. Wah. Apane ngerti awakmu. Loh, Ayo. niki menungso apa udo nih? Lah iya. Nis alhamdulillah lho Mas Muncak. Nggih. Jenengan kuwi apa kuwi jenenge dipercaya karo Mas Wahid gitu. Matur sembah nuwun. Supaya melu ngergengake pahargyan ratri menika. Nah, nggih. Kanugrahan sing gedhe. Estu, Pak. Wah, Mas Wahid iki piyayine sedekahe sae kok. Heeh. Jan iki mung pengen sedekah
neng anak cacat iki kados Mas Wahid. Anak Mbok arep cacat piye? Anak cacat piye? Lah kan pengen sedekah teng anak cacat to Mas Wahid ki. Oh, Kados kula nggih genah cacat to, cacat fisik, dedeke nggih kurang. ora cacat fisik sampean iki. Lah napa? Manusia minimalis. Mbok beda kali cacat nggih. Lho, kok benten pripun nggih? Sami to minimalis. Benten jenengan minimalis. Ning malah nuwun sewu kados Pripun? jenengan. Itulah keagungan dan kasih sayang Allah kepada jenengan. Lek jenengan iki piyayine gedhe dhuwur. Nggih. Malah ora kondang tanggapan tekan ndi-ndi. Oh, leres. Lek cilik kaya ngene iki, malah sampean iso eksis to tanggapan terus to. Nggih, alhamdulillah. Niku mau mergo mesake gitu ya, Pak. Katimbang nang omah ngrusoi bojo anak. Iya. Ora kok. Mboten. Jenenge menungso mung sadrem nglakoni, Pak. Dadi nggih dinikmati mawon pepange Gusti Allah. Nggih, kuwi genduk lembayung umure 78. 78. Nuwun sewu jenengan ya kagungan putra. Alhamdulillah sampun, Pak. Sak pira botol aqua ngono? Nggih boten to, Pak. Lah piye? Lah bojo kula gedhe dhuwur kok. Weh, Iso sak botol aqua. tenane bojomu gedhe dhuwur. Ini ku adile Gusti Allah, Pak. Umpamane Gusti Allah radil, aku mesti diparingi jodoh dedeke padha aku. Anak-anak nggih kados jenengan wau ngendikane sak botol aqua. Nah, yo ganteng Gusti Allah niku adil. Kula diparingi bojo nggih gedhe dhuwur. Oh sik to kok iso gedhe dhuwur kuwi terus nuwun sewu. Cara dokter prakteke terus piye? Praktek bab menapa, Pak? Lah sing jenenge wong omah-omah aja diselaki to. Mesti lah kebutuhan lahir, kebutuhan batin. Nggih. Oh to. Mesti nindakake nuwun sewu saresmi antarane priya lan wanita supaya pinaringan nugroho putra. Leres. Lek dedekku karo Bu Kesi meh padha ya dadi lan apike. Nggih. Ora enek apa jenenge sing gonjing. Sampeyan piye carane? Dadak golek apa ngono carane? Pripun nggih, Pak? Yen kula ajeng cerita niku secara teori niku mesti do bantah niku do. Mboten bantah. Do maido. Ora maido sing nglakoni sampeyan. Mesti do maido. Enggak. Niku umpame katimbang dipaido, Pak. Apa? Ngampil bukeksi sekedap pripun? Damel praktek. Rene ya. Iya lho, cempol iki atos iki. Rene sik. Rene. Pripun? Lah kene. Nggih. Wis ora sopan, wingi wis tak jak nang Pekalongan lho. Kok iso bojone dalange arep dicoba iki lho. Boten. Lah katimbang niku mengke teori Kowe banyol ya banyol. Ning ngangge tata krama. Lah pripun? Ngangge etika ora kok kaya ngono kuwi. Bukes iki lek dosen. Iki ya ibune wong sak rombongan. Nek cacakmu kaya ngono. Cacakmu ngono jenenge ora sopan. Banyol boleh. Ning kita punya etika, punya tata krama. Betul. Heeh. Lah nek kula ajeng cerita secara teori, mengke paling dibantah ngoten lho. Bantah piye wong? Alah ora mungkin ngono Allah, ora mesti ngoten lho. Mulake dipraktekke kersane cetha ngoten lho. Kowe kok malah ndodok rumasamu. Aku arep wudu no piye? Mboten. Sing kok ndodok sapa? Mboten. Rada rono sithik. Nah, ngono kuwi. Lah, ngono. Nggih, Pak. Kowe karo gunung aku lho, dhuwur gunung aku. Arep nyoba bukesi ngono. Nggih, mbok menawi kok. Wong ki ya mbok menawa usaha ora itu. Ya ora mungkin gelem bukesi karo sampeyan. Ya wanita setia, ora kok perkara piye-piye wanita setia tidak akan berhubungan dengan siapa saja selain suaminya. Alah jenengan ki terus ngelempeh anak ibuke. Wingi nek jagongan, alah bukmu galake ra ukur lho. Kowe ngobongke wong mama lho, bahaya lho, kowe enggak boleh seperti itu. Kuwi fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Nun sewu, sing calone ahli neraka, wong sing seneng nyebar fitnah. Monggo neraka iki panas. Lek wis panas, yen nganti kuwi kobongan ngene terus piye? Oh, nggih. Neraka niku panas sih. Panas. Oh, jenengan pun kulino mriko to? Lah jajane awakmu kudune digek panggung dhewe sing aja dhuwur ngene iki kan apik. Oh to. Nek kono kan ra pirsa kabeh, ngono kuwi. Nggih, nek suwe-suwe ten mriki, Pak. Nyapa? Panas. Jenenge golek duwe rekoso. Alhamdulillah kowe rekoso sewengi ya ora nguyuh, sewengi ya lungguh nang kene iki ya rekoso. Lah jenengan beto pempes mesti kok. Mboten nguyuh bayi. Ora nganggo aku kuwi. Mboten to? Ora. Oh, delok. Eh, Lho diomongke mesti ra percaya.
Kudu dipraktekke, delok ngono. Ora ngono. Sampeyan melawak omong terus ini sok-sok ya ngangge ngelak barang. Nggih ta, Pak? Ngelak. Nggih ngelak to jeneng. Lah jeneng kok elek-elek kok ngene iki ya menungso lho, Pak ya. Ya titahe Gusti Allah. Iki lho dote nya. Hah? Cempala, Pak. Ayo, atos monggo. Ya atos cempala nek. Ayo. Ki padha karo omonganmu, atos kek mau omonganmu. Oh, ngeten iki to? Heeh. Oke. Aja dikek kono, ora oleh ngono kuwi kaya ngono enggak pareng. Lah terus ajeng maringi. Padhep kok rene. Pripun? Iki ceritane kolaborasi antarane wayang kulit karo wayang golek. Ya. Gak. Iki wayang kulit. Lah kesenian kuwi ora ngono kuwi. Nggih kesenian ning kula ampun mang dadekke wayang golek. Kuwi pemersatu bangsa. Lek wayang kulit lek kok Surakarta. Leres. Wayang golek kok Sunda. Nggih, leres. Untuk menyatukan Sunda dan Surakarta Nggih. dikolaborasi ini wayang kulit, ini wayang golek. Gandeng wayang kulit wis enek gapite ngene le nyekel ya blek penak ngene. Nggih. Lah gandeng wayang golek Nggih, mulake kula wegah. kuwi lek gapite ning jero to. Nggih. Ayo, mula ya kudu dirogo. Lah aku wis ngene iki lho. Ayo. Dadi wayang golek risi kok dirogok. Kok mek sak ciplukan ngono dhewe. Lho wong Pak katimbang kecek batu. Iki enek tudinge, wayang iki lah enek tudinge ngene to. Nggih. Nah, tangannya iki tudinge iki. Nah, iki. Udah, tutuk nonton tar tandul Iki kesenian apa to? apik. Nggih, matur nuwun. Wis dijogetke kalah kaya ngudang anake kae omah. Pun kula mandheg to, Pak. Hah? Ampun nonton mriki terus. Mu medun. Nggih. Monggo medun. Aku liwat ngendi? Ora oleh ngidak wayang iki ceklek larang regane. Nggih, mengke tombok malahan. Mungkin ini garing nyanyi gayan nih. Nyanti aja liwat kono akeh kabel nyetrum malan. Mboten. Apike Nggih. mlebu kotak kene terus tak tutup. Anu jeng ben mawon, Pak. Jere wayang. Nggih, wayang golek ora usah kaya kotak. Ya, Mbok ya. Mbok, metutuke apa, Mbok? Aja saru. Sesaru ki napa? Metutuk ngono kuwi. Lah mung kaya ngene lho, Pak. Mung kulit e lho. Kok iso saru pripun to? Iki rumasamu masalah. Iki larang lho regane. Ora kok kaya ngono. Sing jenenge wayang ki lak tinggalane para leluhur. Leres. Aja disia-sia, aja dirusak. Ning paling ora untuk menghargai wayang karya dari para leluhur ya diambung. Disayang, ngoten. Pun. Sing ngambung isor iki sapa? Mboten enten. Peneng lha kuwi. Lah sayang sakene sayange kok ya. Nggih. Pun. Mungkin iki dalang kok ya dicekel. Rono. Angge mik ayo. Lik cangil omong karo limbuk piye? Mak, apa nduk? Untuk rene no, untuk rene ben jelas. Ki rada ning dhuwur kene, iki ning dhuwur, awakmu rene. Nah, kula madhepe rene kaya aku ngene. Nah. Boten dalang sing apik kok ora senengane. Lah apa enten mriki lho. Ya majenge mriko lho genah geblak. Lah kaya nek pinggiran kalen lho. Endi kalen? Lah iki kan iki kaya kae nggon pinggiran terus ki kaline ngono lho. Heeh. Kula nongkrong enten mriki. Kowe karep neleki aku. Nggih mboten. Ayo. Pun nongkrong mriki mawon. Nggih pripun? Iki enek salah satu siswa dari Madangkara. Nggih. Ya kuwi putrane Mas Taslim karo Mbak Kunik. Wah, leres. Nah, iki lho, Pak. Oh, boten to. Kowe tak kuoprok ora.
Iki nggih komando iki muni gamelane melu muni. Napa nggih ta, Pak? Kuwi rak geleme dhewe ngono kuwi. Oh. Apa iya ta, Pak? Muni to. Muni. Nyuwake pripun? Tanggung jawabmu piye lek nyuwune? Nyuwake pripun? Tanggung jawab sing menekke kowe yo. Pak, pripun? Lah tanggung jawabmu piye? Wis somengi muni terus piye, Jan? Hop. Aku rasa nyuwake, Pak. Mula aja kemangki mayange angel, ngono. Nggih, pripun? Ora gampang. Wah. Dadi kabeh nek rumuse ora dagdog-dagdog kaya dandani lawang ya ora kowe. Oh, niku enten carane ngoten to, Pak. Carane. Carane gedhog ngoten niku to. Oh, alah, tak kira ki gur trimo dagdug-dagdug ngono kuwi. Tibake dadi dalang ki yo angel. Angel mula aja nyepeleke dalang. Mulakno kok larang iki lho. Oke. Lah ngejak sak rombongan kok. Kowe lek gur mangkat ijen. Lah nggih. Modalmu paling gur apa pampres, dot ngono kuwi. Nggih mboten no. Lah apa nek? Cocot to. Tutuk. Iya. Heeh. Tutuk. Ayo Mbak Yola Silakan. Ayu, ayo arep ajar nembang jenang gula. Ayo. Oh, putrane Mas Taslim Mas niku. Taslim pake suarane jos kaya ngono. Genah ya anake wedok ya apik. Ayo. Mesti ya. Kari iso omong apa ora? Nah. Pake apik, mesti anake ya apik. Nggih, nggih. Buke ya penyanyi handal. Ayo. Nggih. Buke Mbak Unik. Ayo. Mbak kelas pinten Mbak Yola? Kelas 3 Tiga napa? SMP. SMP. Niki tasih PAUD niki. Lho, Dara. Anu papun minggah niki tahun niki TK kecil lah. Syukur ya. Seragamnya piye lek TK kecil iki? Mboten beto. Mboten beto. Kelas pinten mau? 3. Iya. SMP. Iya. SMP. Oh SMP. Nggih anu pun dangu lek ajar teng sanggar. Aku ora tau mantau to, Mbak. Mpun. Udah lama belajar. Udah lama sih. Oh iya. Udah lama sih. Nggih, nggih. Iki adike pengen ngerti swantene jenengan. Oke. Adik. Niki lho Didik niki lho nggih. Ayo. Ya, ayo Kak. Sekarang? Hah? Sekarang? Besok Kak, besok. Oh ya udah. Aku tak rono. Iki rekake ngancani. Iya salim sikno. Kaya pantes ae ora ayo. Masa aku sing Mbak Yola, mangunggah rene. Enteng kuwi. Aja munggah dhewe. Sing ngongkon sapa? Kok cenangan mudune. Mudun. masa dunggah kene. Mudun ya. Ayo. Alah. Piye cara munggah kene? Ah, junjungan Mbak, enteng kuwi. Aduh wedi Kuwi aku. 2 kilo kotor kok. Ayo mangan. Junjung, enteng. Nah. Dan jujur Kak. Jujurnya gak apa-apa lah. Sik, kowe iki Gak apa-apa. Kaya mbokmu kae lho bantingi aku. gelem ora, Nduk? Gelem mboten? Nyapa? Boten ya, Pak. Gila. Heeh. Aku apa gilani to? Ora gelem ya munggah dhewe cek lek ngono. Ayo. Oh, Awas, sacili lho tiba. saya wis munggah ping 3. Waduh. Pamer. Niki lho Kak. Iya. Dibawani apa, Nduk, Mbak Yola? Dibawa nih. Bawa no mboten? Bawa Boten, napa boten. langsung ngoten lho. Langsungan. Oh, langsungan. Oke. Oh, padha karo pakmu kuwi berarti. Iya, langsungan. Wis padha karo mbokane ya. Heeh to. Ora tau go pemanasan kok. Monggo diaturake coba iki Mbak Yola. Ya.
tak jas. Bapake pancen penggirong top, mboke penyanyi profesional. Profesional nopo? Laris lho Mbak Kune. Nggih laris mergo gembredeke kuwi kok. Sing ngajari sapa Nduk Yola? Papa. Papa. Hah? Aku nyeluk pakmu iki piye? Papa. Terus ya nyeluk mbokmu kae, Mbak Uni kae piye? Mama. Mama. Oh, papa, mama. Terus piye? Iya. Mama lagi ngapa? Matun. Ayo. Lah papa kemana? Ngarit. Yen ora cekrok. Ayo. Tambah ono Nduk, aja mung papah ngono. Lah sinten? Papah Gun ngono ya. Kok papa Gun Mas Taslim lho. Gundul. Oh, gundul. Apik suarane kelas 3 SMP lho kaya ngono jan Nduk. Ayo. Cita-cita pengen dados napa, Mbak? Sinden. Oh, sinden. Yes, moga-moga kasembatan ya. Sinden sing apik. Serasa kaya mbokmu nyel-nyelan kaya turuna papahmu. Iya. Wonge alim, wah kalem. Iya. Alim. Angon limpe. Ayo iki calone sindene gelar pamayang iki, Sok. Ayo. Gas. Iki gelar. Oh. Ayo. Kalau gelar kemayang aku kan kari ngruwat. Ayo. Karo dikuyok-kuyok yoga ngono ae. Mbah, nang lekas Mbah. Ayo. Ayo Dek, yolah terus maca ayu. Wah, apik tenan iki Kyai. Tepuk tangan untuk anak kita Yola yang luar biasa, salah satu siswa Madangkara. Nduk, nenek Nduk. Generasi penerus. Iki om ki yo ternyuh karo sampean. Nah, iki minangka tandha tresna. Neng kono SPP-ne pira ta neng kono iki? Neng kono lho, Madangkara lho. SPP-ne pira ben sasi? Ora ngerti. Enggak tahu. Ya 50.000 neng kono SPP-ne. Ya, petang sasi. Akeh ora? Akeh ora? Gumun ora? Gumun, gandeng kowe gumun ra sida malah ya. Lah gumun kok ngerti dhuwit iso. Ayo nya. Ketoke nang Pak Mbok ora tau dikek. Sik, ya apa sik kudu jelas. Ya apa aja dikekne pakmu. Ndak nggih tuku tas engko malan. Ayo. Oh, tas wis dilem kok. Ya apa? Tuku apa ora tau tuku tas. Akhir suwek dilem. Cak iki lho, Cak. Cak Cak. Iki lho nggih tuku make up. Heh? Kowe ki SMP. Aja make upan sih. Saya kan penyanyi. Loh. Iya, weh. Oh alah, kowe yang pas nyanyi. Oh iya, yen pas sekolah rasa make upan ya. Mboten. Kaya mbokmu dhisik iki SMP make upan meteng sik to ora urung ya. Tanda Cahayu, nggih tanda Tresna ya. Suwun. Yang sami-sami, jan luar biasa Ya salim kabeh sih, salim. Salim karo ibu. Nah. Ya, jan pintere. Minta kaya apa marane wong tuane iso. Lah iya to. Lah. Iki. Yes. Ini Mas Salim. Alah. Asline tuwek kowe kok iso gelem ngambung tangane. Lah gede kono lho, Pak. Biasane kan sing cilik ki nyayang tangane sing gedhe. Heeh, Berarti kula nyayang mriku ya. Luar biasa. Sulek kene kurang sinden ngono tak jak lho ya. Siap ya. Sinten sing dijak? Sing niki napa mboke? Mboke nggih apa? Ya anake sing Wah, putrane to. Nggih. Ayo. Wo karo bapake ra oleh. Lah karo papake ra oleh. Lah enten napa kok, Ro? Lah papake kan ngerokok.
Anake kan ora seneng lek bapake ngerokok. Oh iya toh? Heeh. Ora seneng. Bapakmu ngerokok enggak boleh? Heh? Oh iya, gur klecam tok. Oh ngono kuwi. Padha Pak ya takoki gur klecam ora jawab apa-apa. Mulakno nganti botak iki. Sunan iki sing wedok. Lah, iki enek gebrakan sing luar biasa nek. Pripun? Iki lho, kagem Pak Dalang sak rombongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun pangapunten saderengipun. Lutfiana Sukesi Saputri niki nusul badhe nderek gladen. Iki bocah iki dari Wonogiri Giri Tantra sing wis viral ning YouTube. Walaupun dia adalah seorang tunanetra, yen kowe krungu suarane genah kowe njilingi, Cak. Lho, lha napa niku swara menungsa apa bledek to, Pak? Kowe iso krungu suarane iso jelingi niku. Saka apike suarane. Oh, ngaten nggih. Nah, nanti bocah Mbak iki. Lutfiana Sukesi Saputri. Oh, Mergo suarane cengkoke niku fotokopine Bu Kesi kuwi. oh kula kinten putrine Bu Keksi. Heeh. Dadi pek angkat maksudnya. Nggih. Diangkat rono rene ngoten. Kowe rene tak idoni. Angel men dijak amang. Endi, Nduk? Ora, Endi, saiki Nduk? dalange di loro gomen to. Iya. Arep ngidoni. Gomen iki basa apa? Apa enek wong tuwek kok gomen. Iya. Nggih. Endi, Nduk? Dek Lutfiana kene Cahayu. Wah, nggih, ijan. Monggo Mbak Lutfiana. Mriki. Iki asli saking Wonogiri nggih. Giri Tantra. Oh, Giri Tantra. Nggih. Giri Menika ugi kula aturaken dumateng Pak Hari Donat Jatinom Klaten ingkang kepareng monitor. Insyaallah arep nanggap. Amin. Ya. Amin. Yes. Oke. Kok. Anu medal mriki nah, medal mriki. Nggih, mriki Nak. Wah, jan. Nggih. Nggih. Mbak Unik sing suminggir sik. Iki sebagai apa ngedang-dangi dalan nang kono kuwi. Sebagai lah. Oh, alah. Saiki sopire iki to. Bojomu lempah to? Ora. Nggih, golek. Nggih alon-alon Mbak Lutfiana. Nggih. Estu Bapak Ibu menika swantenipun nggih sae kali Mbak anu wau sami men nggih. Mbak sapa niku jenenge? Ayola. Yola. Nggih. Yola. Kuwi ibate ya nggih. Nduk, ngene. Nggih. Nggih. Lan-alon. Nggih. Lan lare-lare ngangkat mekaten menika kathah sangat yang mempunyai prestasi di bidang seni. Wingi teng Jakarta niku wonten sapa jenenge? Mbak Safia Nun Sewu tidak punya tangan dan kaki. Sebelah nanti sebelah kiri. Kanan kiri ya. Lali kula. Tanpa tangan dan kaki kiri ning suarane luar biasa. Nggih. Niki Mbak Lutfi mikipun. Nah. Nggih. Majenge mriko, majeng. Mriko. Riyen nah, ngoten lho. Apa lagi kene tanganku ra tekan. Iku tak cengkiwing tok. Tak keret klampine. Lah aku ra tekan tok ya. Pangetan. Sinden nek dicengkiwing. Sugeng dalu Mbak Lutfiana. Sugeng dalu Pak Haji Cahya Kuntadi. Nggih. Niki mau kalih sinten tindak mriki? Kalih bapak, kalih uti, kalih kakung, kalih mama. Oh, mama. Oh, nggih. Kalih bapak, uti, kakung, mama. Kelas pinten? Kelas gangsal. SD. Nggih. Seneng nyinden. Napa? Seneng nyinden. Nggih. Sebabnya napa kok seneng nyinden? Ngefan kalih Bu Kesi Rahayu. Weh. Piye? Ngefan Bu Keksi. Heeh. Mergo swantene napa pasuryane? Suwantene kalih cengkoke. Oh, nggih. Swantene kalih Sih, cengkoke. pertanyaanmu Napa? swantene napa pasuryane iku ora penak blas wi. Lah pripun to? Pasuryan ki wajah lho, mongko ndeloke lak kudu ngangge mripat. Nggih. Kok iso takonmu pasuryane apa swantene lho. Lah iya to. Lah iya. Piye to Ki? Ah iya. Takon tak geleme dhewe ora. Ayo. Terus badhe nembang napa Gendho Lutfi? Nyobi pangkur Semarangan mlebet langgam sambung wanci dalu. Lah. gitu. Pangkur Semarangan. Heeh. Pokoke semua kalah karo Bu Keksi. Engko bablaske sambung wanci dalu. Iya, itu kayak apa? Pun mangga. Oke. Ya, Nduk. Ya.
Mingkar mingkuring angkara tepuk tangan kagem luar biasa nih anugerah Tuhan yang sangat hebat. elok akarana karenan marati siwi Awas ngambah nada tinggi no, ngati-hati. Tarik napas dulu. Konsentrasi penuh yuk. Luar biasa, Jos. Tenan kaya kuat mongko nada tinggi ora ngger sinden iso. leres niku ora mungkin kabeh pesindan saged ngenten niki sing nampa 100 ki urung karuan iki mau ya kuwi malah dhek sak ndurine ra iso medun malah sak ndure ayo terus Dok ayo ternyuh campur gemes rasane ini kaya pengen mateni uncek malian ora sapatene sampe tak mati dhewe mutung ora mutung bahar disilih bojone terus arep mateni ale-ale ya Nduk terus Nduk sinuba malih nyuwun tepuk tangan para lenggah untuk anak kita Sofiana luar biasa. Nah, nggih adile Gusti Allah ngoten niku. Nggih elok tenan bocah kaya encing kok ya padha karo Bu Kesi lho. Plek. Ayo, wah jan mengke dados putrane jenengan mawon nggih. Ndak wis tak jenengi ya tak tambahi ya. Lutfiana Sukesi Saputri wis. Oh tambahane Saputri niku. Sukesi. Oh Sukesine karo Saputri. Coba nggih elake kaya ngono lho. Dan luar biasa. Keagungane Tuhan. Yakin lan percaya ana kekurangan mesti ana keluwihan. Contone
Nggih kados kula kados Mbak Lutfi. Heeh, betul. Lutfiana nggih. Ya, Nduk. Langgamipun sambung wanci dalu. Monggo. Sing gedhe pak ngampuramu kang mas bepujanku jantung atiku sambung umum wanci dalu trenyuh marai prihatin ning mongkok ning marem. Hayo Mbah Hardi nggih pripun? Wah nggih niku Nduk kuwi lho ana tandha tresna saking Mbah Hardi. Mbah Hardi. Matur suwun. Sembah nuwun Mbah Hardi. Nggih, sehat-sehat panjang yuswa. Berkah barokah. Tresnan kaya ngono kuwi. Sik Nduk, gandeng sampean lah remen karo suarane Bu Gesi, ngefan karo Bu Gesi to? Nggih. Pengen napa mboten entuk apresiasi saking Bu Gesi? Nggih. Nggih. Ayo matura Bu Gesi, ale-ale, ayo. Coca-Cola, Sprite ya. Aduh. Nduk, Dalam Bu Kesi. Lutfiana. Nggih. Ya Allah, Nduk, suaramu kok apik kaya ngono kuwi lho, Nduk. Bu Kesi iki sampe nggumun. Kuwi prosesmu latihan piye kuwi carane? Mirengke Bu Kesi teng YouTube. Masya Allah, namung mirengaken saged nirokaken kados ngeten niku. Nggih. Bapak, Oh. iki ndak luar biasa yen ra kanugrahane saka Gusti Allah, ora mungkin bocah dadi kaya ngene. Nggih, pramila Dik Lutfi muga-muga besok iso nerusake kebaring kabudayan khususnya ilmu sindenan ya Nduk. Nggih, Kembangno amin. sindenan ning Wonogiri kono, muga-muga sampean dadi sinden kondiang ning Wonogiri, terus sampean bisa mulang kanca-kancamu sing apa kuwi disabilitas.
Lah, sapa ngerti engko ning kono kanca-kanca sing tunanetra, disabilitas liyane kuwi iso mbok bangun, mbok kembangke dadi seniman-seniman hebat ning Wonogiri saengga kabeh ekonomine anak-anak disabilitas iso terangkat kaya sampean iki, Nduk. Iso ngewangi wong tuamu. Dadi sinden kuwi penak lho, Nduk. Bayarane sewengi 1 juta lho, Nduk. Kuwi dadi sinden iku cucuk. Mula anak-anake tiyang mriki timbangane panjenengan anake dadi napa-napa. Mang sekolah ke sinden teng Madangkara. Dadi sinden iku cucuk timbangane derep Bapak Ibu. Saestu. Oh, tibake iki ora arep promosi ta iki mau. Ora marem lho Mas Unjak ngerti. Nggih, leres. Ya Mbak Lutfi kaya ngono kuwi apike le nyuwara. Terus ora tak kabari ya ora tak aturi rene parandene keroyo-royo Giri Tantra ki adoh tekan kene. Lek karo Mbak Hardi ora disangoni njajal nasibe piye ngono. Ayo. Nggih, niku anu katun jenengan kok. Lah piyayine lho, adike ngefane kalian Bu Keksi. Direwangi doh kono doh kene pengen kepethuk karo Bu Keksi. Lah kok bojone meneng ayo kebangetan to. Ora penak. Omongane mulai ra penak iki cek ora. Kowe ngerti ora iki wayahan ngene tangga. Nggih, leres. Heeh to. Ngerti to ngene tanggae piye? Ora mungkin aku terus pasang tarif kaya ning jaba ora mungkin. Mboten mungkin. Sampeyan main adoh to. Kula Ramadan nggih. Nah, tegese sawilayah jaten. Mesti tanggapanmu ku mesti normal. Mosok ora ketang 200 ora pengen nek bocah. Anu kula wau disangoni bojoku 50 Pak. Anu Bu utang 150 riyen. Ayo. Engko tetep ana tanda tresna saka tanda tresna luar biasa untuk memberi spirit semangat supaya Genduk Lutfi ini untuk selalu belajar dan belajar mampu mengangkat harkat martabat tidak hanya Wonogiri ning Jawa Tengah dan Indonesia. Amin. Khususnya kon pesinden wonten kabudayan Jawa. Angel nggih golek ngenten niki kian. Ah iya. Sing normal-normal rong karuan kok iso suarane jos ngenten niki. Jadi bojomu ya iso nyinden. Wah, nyinden napa? Ngunak-unake sing lanang kuwi cetha. Bu Kesi ajeng nyambung melih napa? Nggih, kula nggih badhe ngaturaken panuwun Nduk Lutfi. Bu Kesi matur nuwun banget. Aku ning kene lho, Nduk. Bu Kesi matur nuwun karo sampean. Bu Kesi. Cahayu matur nuwun banget sebab sampean wis tresnani Bu Kesi lan tresnani pesindenan iki. Mula bebungah saka Bu Kesi, siji lumantar donga, ping pindho tak sangoni ya, Nduk. Ning aja ngitung nominale ning hitungan keiklasane Bu Kesi ya, Cahayu. Mboten sah Bu Kesi. Alah tenane lho. Masyaallah, apike kaya ngono. Kuncek iki lho, sawangen angger mlaku malah kaya kotak amal teh. Rasane Kowe kena dituntut sangon ora kersa, ora gelem. Gelem mok. Mboten. Lho, mulai enak apa? Kula niku kepanggih Bu Kesi mawon pun marem. Oh, luar biasa. Ketemu wis marem. Belum memikirkan materi. Nggih, anu Bu ditampi mboten? Oh, anu Nduk, Bu, Lutfi. Bukmu ngomong tampa ngono. Mboten nggih. Mas Unjak, Dalem. engko sampean aja keri lho ya. Cahayu kita sangoni bebungah saka Bu Kesi, tinggi tumbas buku potelot. Matur suwun Bu Kesi. Soale Potelot. Pak Cahyo. Mbok ya pensin apa? Potelot. Wah, ketok Tuku potelot desane. karo tuku kasut. Kasogi. Soale Pak Cahyo ndalang cedak-cedak Solo Raya, Wonogiri, neng Klaten, Boyolali lek mireng jadwale nyusul wae ya. Nggih Bu. Yen Bu Kesi kesupen ngelingke ya sampean mengko kan sudah nomor WA-ne Bu Kesi to. Nggih. Nah, ngono kok sampean iso nge-SMS Bu Kesi, ngabarke Bu Kesi. Ngetik to maksudnya, ngetik to. Heeh. Sik, SMS. Nduk Lutfi, lek ngetik ngono WA piye, Nduk? Amit Pesan nyawu. suara Pak Cahyo. Oh, voice. Voice Nggih. note. Oh, Zaman Voice gaul kok. Eh, Zaman gaul kok ngetik voice note, SMS, potelot. Anu, Nggih mboten napa-napa lah. iki kecorek Stephen sik. Saya toh Pak Unjak, sampean Dalam. ngerti ora? Aku ki pancen wong kuno. Aku ki wong lawas. lahirnya Bu Kesi tahun 53. Niki masa saya ketelu ada kaya umur 17 to Bu. Keren ya?
Pak Yoyo terus abang ireng. Tak omongi to. Pripun? Bojo kuwi ra tau lho ngelem aku kayak Bu sampean kok rasane kayak umurmu kayak 17 tahun nih enggak pernah lho. Malah sampean lho. Gemes aku ya ampun. Makasih. Makane aku dhewe ya ora tau ngelem bojoku. Lah ya, Nduk Lutfi. Halo. Bijen sekolah mboten? Libur. Belum masuk no ketoke. Omahe Pak Cahyo kuwi kok kene cedhak banget. Ora pengen mampir mumpung ning kene suran. Mboten ngertos. Engko diparingi kebaya karo Bu Kesi, ya. Mampir ya. Mengke mampir daleme Bu Keksi nggih. Nggih manut uti kalih mamak to. Di utine pundi jenengan? Sing niki uti napa mamake niki? Oh utine niki. Mampir nggih. Utine. Mampir nggih. Lho aja insyaallah. Mampir nggih. Mampir nggih. Ah, uti pokoke mampir. Bijin mumpung cedhak. Mumpung cedhak teng mriki mangke. Kalih Bu Kesi badhe dipun paringi kenang-kenangan kebaya. Lho Nah, niku. kebaya tahun 53 dhewe. Saya ketelu lho. Bu Kesi iki kelahirane 78 saya ketelu lho. Kok apa? Jenengan kok mentra-mentri terus lahiran 53. Nggih matur nuwun. Iki kok nganti rampung to, Nduk? Lutfi. Nggih, insyaallah. Oh, kok gara-gara nembang neh ya? Nggih. Nggih, saiki pinarasik. Engko apa iki jenenge karo Kelaras bar niki sing mayang niku Mas gelar pamayang nyun izin karo Mas Wahid. Mangke anak kula sing mbarep men ngewangi nyambut gawe bapake. Nah, dadi sing mayang ki putrane jenengan, sindene esuk ya iki karo kuwi. Heeh. Iki Dik Lutfi karo Dik Yola. Heeh. Dagelane sapa? Dagelane kula. Lah awakmu kok sik ndagel? Kirangan. Nggih tesih to, tesih. Semangat ya. Wah, aku sak umuran kok rumangsane. Malah kowe luwih junior ya cek ya. Junior. Sampeyan nganti gara-gara to? Nggih ngantos tancep kayon mengke. Nggih. Lah ngopo ngantos biasane bar gara-gara mulih ya. Biasane kan ngoten, memang ngantos tancep kayon. Mampir Neng ndi? tengene jenengan to. Oh, arep ngene apa niki Bu? Ah terus ajeng paringi kenang-kenangan. Oh iya, potelot ya. Oke, kali setip niku. Nggih, matur nuwun mangke dipun lajengaken nggih. Muga-muga keluarga besar Bapak Wahid Sidik Kristanto tansah pikantuk pengasih saka Hyang Agung. Amin. Ya ngono ya, Mam. Ya mbatutne gelar sitra tak dherekake. Koko sing topo Meniknya sangat peke Mangku sakung cacahan